Bandung. Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe arek copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Ame ngene wae. Iya. Bang wis ngene kowe langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi Ngeber. terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe entuk kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetotene mburine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah, Emok ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono podo? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emok. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya Dan ya matur nyonya. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Lah aku arep ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah, paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomornya rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat ditesinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Tak bantu. Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe arek copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sore tenan nang pasir Iki Pak Sino. Lah njur kon aku kepretan apa? Tak bantu. Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe arek copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundurne tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Den kok lagi ya? Alah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Edan ora. Iki sindenku sing lagi spiral ya iki no, viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih kedah ndonga tapi kedah
nopo prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih koyo Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Ngono nek ora mati ya adus wedang panas. Iya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus, nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan no. Guling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur pasena ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak, saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi ngono? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, ya tak amini ning ya piye carane ngono lho. Wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalnya ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe dhuwit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakke 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Kan ono gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget. Aku weruh dhuwit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijak mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diuntal. Bareng bojoku metu aku ning rawi yo. Heeh, ndak seneni yo, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep
lagune Mas Tengkleng. Nggih. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantap Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya Mas. Wah ning kae-kae piyayi tenan kok nok nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang no. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI neng Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Lho, Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Nah, panjenengane iki piyayi lho. Iki ya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambutnya iki dihairspray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditrateni ya. Ya ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Nek gone Risa ora malah ngadeg lho. Sisire tugel ya Pak malah. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedasu mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya,
pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong tulisan nomor ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Dalang Sena wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Pilek, Pak. Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis di. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa crewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gede kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njur aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane ora. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Bagene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe.
Lah ibune kok ora padha to kayak. Oh, mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi mani nyingkar nyingkur Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan ki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi Kritenan kena percaya kena ora. Kowe nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kono. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wedan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye ta? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Wong Sing... mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatine tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak ngobul-bul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipok-pok-pok ngene. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku rotati ki Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jarine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik
Kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndek buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Yo. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Iya, mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Enone nanone nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen tak kuleren
apa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis tadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya enggak mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Siapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning nggawa kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing gak disenengi apane. Paling ming kon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha ya kayane. Ya beda. Ya kayak lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen watu. Kupuk kae kebak trimo wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jamak-jamak. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok perus tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput. bablas no sirahe. Nah, tingil-tingil Niki lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok lah. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Rasa. Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Nek manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe tadi karwa markolere kubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngapa? Gah aku.
Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Tekok ki sing kendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Aren tok nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye, Leng? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Ayo jogate yo ngeber. Entuk tak kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Entuk joget-joget ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Ya. Bang wis ngene ku langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene ku langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti ngeber. Terus gerakane ndi? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Kowe ra ngene. Kowe kowe mulai ngene. Jenengan? Lah aku yo ngetotene mburine. Teng. Nek ora ngono tangane. Ngene. Lah, emoh ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulit tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nyo, sayu to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok meng 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake meng 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendo kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mas. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Hayah. Iya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dina iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Kaitan ora. Iya.
Ayo iki isih ana siji no. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki eneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do meloncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya. Diaturake. Nah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane wewaton kepo kowe. Sok tahu. Kepo kok sok tahu. Pengen ngerti. Ya ayo jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Iya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki po Jawa Barat. Oh iya. Kemah di dia? Iya. Mah. Naon. Iya. Naon jo belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon. Iya. Iso basa Sunda. Walah aku ki nek neng Sunda ki wis pirang-pirang wong Sunda ki kebatinane kuat no. Wo. Ha to. Aku tau neng pasar tuku pelem, liwat ning ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho, kok ngerti aku nek nggawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, letiran dina aku tuku pelem meneh. Liwat ning ngene wong nom-noman ku ya di, "Mangga, Bang." Wih lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Ala dina aku tuku salak. Kono muni tet salah jebulno. Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duk, salak." Aku ya ngene. Mangga iki monggo. Lah dek neng terminal, wah wis cilaka tenan. Iya, aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung ning jawab, gregeten tak jawab, ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis apa urung ngono lho aku ora dong ayo olehku nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luweh. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Aja tiru tatin. Ya. Gunung. Nek panjen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Ora dong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Nawa? Galunggem. No? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo galundeng. Oh, duh. Galunggem ora mara tuamu. Gunung. Wis kok kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa syairmu lho. Iya. Ben para masyarakat Jelok Cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan kene, "Aduh di sini panas banget ya, Bang." Alah, wong asline Jelok kok ndadak panas banget. Iya. Kuwi kadang kala sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejerku wis. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo,
bareng tekan omah kok mami. Aku pergi dulu ya Mi, nanti kalau listriknya oglangan. Nah. Yes. Monggo. Gunung meneh. Semadang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung. Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Sritenan nang tasih